kok sesare wae to, Pak? Apa ya larahmu kira mari-mari yang ya wis tak golek-golek ake tombo. Ndang mari to, Pak, sampean kuwi to, Pak? Orang kok mbok nih. Laraku ora sepirakno nanging aku kapang marang anakmu ya Sitarman lan Sitarmin. Mergo wis sawetara suwe iki kok ya durung ana kabar. Wis to, Pak. Sitarman karo Sitarmin ki rasah dipikir. Wong anake dhewe ki lagi nderekake Pangeran Diponegoro. Lagi lapuh marang negara. Awake dhewe ming iso ndongake, Pak. Muga-muga anake dhewe iso dadi siji meneh karo awake dhewe bali kanthi slamet. Wis saiki ngunjuk dhisik ya, Pak. Tak pundhutke unjukane. Iya. Wis ngunjuk osik, Pak. Ben mari, Pak. Wis pirang-pirang sasi iki aku jane kapang banget marang anakmu Tarman lan Sitarmin. Lan dadekke aku ora kuat lan aku loro iki mbok. Aku yo ngerti menawa anake dhewe kuwi saiki wis dadi pejuang memperjuangke nusa lan bangsane nderek Kanjeng Pangeran Diponegoro. Ki aku yo ngerti ning sing jenengane anak mono mesti wae tansah katon-katon ana ing mata mbokne. Lha iya to, Pak, tapi arep piye maneh? Dhewe mung iso ngarep-arep karo iso ndongaake ben sesuk Tarman karo Tarmin ki bisa mulai mana to, Pak? Wis rasah dipikir, rasah segale. Ben awakmu pulih, awakmu sehat mana to, Pak? Iya, Mbok ne. Nanging sing dadi Pak, sehat si Tarman, Pak. Si Tarman mulih, Pak. Kowe mulih tenang to, Mas. Arep-arep to. Keluar usul kok. Iya le, aku wis pirang-pirang dina iki ora enak mangan, ora enak ngombe, mergo kangen karo kowe lan Sitarmin. Jur kowe ki ndi wae to le? Nggih, Pak. Kula nyuwun ngapura. Sak dangune niki kula mboten saged wangsul amargi kula nderekake para prajurit Kanjeng Pangeran Diponegoro, Pak. Kok lha adimu Sitarmin endi kok ora dijak mulih to, Man? Man. Jih, Pak. Sak dangune kula kesah kula durung tau ketemu kalian adik kula Sitarmin, kok. Tapi nang kaya ya sehat wae to Sitarmin, Man. Jih, pangestune Bapak karo Simbok. Saengga kula saged wangsul niki mawon. Kulo tak ewangi umpet-umpet tanpa anggone kulo wangsul. Iya, aku tak jago. Hati-hati, Pak. Hati-hati. Aku lorong ini iki mergo aku kapang marang sliramu lan Sitarmin. Wis sak wetara suwe dene sliramu kok ya ora kake kabar. Piye mbok piye? Simbok lan bapak ki
Ngarep-arep. Cih, sing ageng pangapunten nih Pak. Lah niki bojoku lo Sri Gati kok mboten ketawis, mboten pundi meniku Pak. Lagi sakwetara suwe ya ora tekan kene jare. Wong bapak ya is kangen banget karo oh Sri, kok Sri kok kangen kok kangen kok kangen kok mbok kangen kok ki saka ngendi to kok ngerti-ngerti wis nang daleme bapak ki lho iki lah kangen bojone aku to terus nang dalan kuwi ketemu karo Le Yatmo Kemin kae sing tuwek kae mau kok apa ngabari jarine Kang Tarman ki mati. Ha terus basan ngono kok njuk sembrono ora ngepek bojo aku bareng ki lho Kang. Nggih. Iya. Kang Yatmo Kemin arep ngepek bojo aku. Mbok piye to, Mbok? Bari jarene bojone wis mati, Kang Tarman wis mati, dipateni karo Walanda. Ha kok buntute muni arep ngepek bojo aku ki lho Kang, lho kok Kang Tarman ki sakmene saka ngendi kok kek bali wae. Janjane sapa kuwi jenengane? Yatmo Kemin, Pak. Oh, Yatmo Kemin ke pancen tukmis mata keranjang. Jaman biyen kae yo senengane iki ngrenteng widokan. Sing rupane kaya ngopo ta Pak Yatmo Kemin kuwi Pak? Wis tuwek, Mbok. Lah wis tuwek kok mripate kowe ya mrita ya. Mripate iki bijil siji. Oh ya. Aduh, kebeneran. Kebeneran amarga Yatmo Kemin kuwi saiki lagi digoleki wong-wong. Amarga dheweke kuwi pancen dadi moto pitone londo. Oh, jebulane. Nek cara kerene dadi pengkhianat ngono to. Kuwi yang Kemin kuwi to, Kang. Pak, kok kan kok wis sekat kene to, Kang? Jarene wis mati. Jarene wis dipateni karo Lek. Bojoku Sri Gati perlu to kowe. Tapi bojo. Piye? Pak, bojo. Ora edan sampean. Apa sampean ora ngerti yen Sri Gati iki bojoku? Ketemu pirang perkara kowe? Kekke aku. Kekke lho aku. Kok njuk dikekke ya ora edan. Kok ngajakke roti wae. Bojomu timo kesah sebabam to lho aku. Rasa-rasake suarane sampean sesuai senang. Sri Gati tak kukui. Paribasan tumekaning pati tak lakoni. Kosok bayine aku. Ora bisa ngepek. Bojomu trimo aku tekaning pati. Oh, yen ngono. Awas lho Kang. Yo gelut. Wani kowe karo aku. Lah kok karo ke? Awas lho Kang. Kowe jamukmu. Wes Kang. Wes. Wes. Ora usah ditutup. Kaki wong edan ora usah ditutupi. Wis. Wis, Pak. Mbok Sri Gati. Aku njaluk pamit. Tak oyake Yatmo Kemin. Kosek lire sik sabar kan. Sabar dhisik sing sabar. Kaki wong edan ora usah sing tenang dhisik. Yo sing tenang on dhisik. Amarga dheweke wis wani-wani ngancik-ancik harga diriku arep ngepek Yatmo Kemin. Wis, Yatmo Kemin. Aja mlayu. Aja mlayu Yatmo Kemin. Pakne. Sing ya Bapak monggo. Sintarman kae anggone Labuh Negara bisa diijabahi oleh Gusti. Istirahat nang jero sing alon-alon Pak Ne.
Thank you.
karo gendeng ini. Podo Pak Ne, pas dan laras tenan Pak Ne. Kabudayan kuno. Kabudayan adiluhum, nah. Kan kudu diuri-uri. Lah ya ngono to Pak Ne. Ya camleng awas iki. Ngono kuwi. Aku rukun ngene kan disawang ya ape. Saya rukun. Iya. Kemari palo jinawi. Iya, kaya bumi Temanggung iki lho Pak Ne. Lah kok ndelok kerukunan nang Temanggung. Agama apa komplit? Hindu. Ana. Buddha. Ana. Kristen. Ana. Katolik. Ana. Penganut aliran kepercayaan. Ana. Kabeh Islam panggonane. Pun Pakne. Ana klentenge. Iya, ana purane. Ana purane, ha iki nek ana gereja. Gereja. Pakne. Wihara. Iya, wah. Oke sing do nguri-uri budaya saiki ing atase iyo, Kementerian Agama kok ya duwe ketoprak. Ha iya, apa kuwi ra patut? Nah, pantes ditulat. Iya, Pak Ne. Ditulodo. Ing atase kantor Kementerian Agama Kabupaten Temanggung duwe ketoprak. Wingi lomba juara. Juara 3 menang. Pas hari ulang tahun PGRI. Bener Pak Ne. Toprake saka guru-guru agama. Iya Pak Ne. Terdiri dari guru agama Islam. Iya. Guru agama Buddha. Bener Pak Ne. Guru agama Kristen. Iya Pak Ne. Guru agama Hindu. Iya. Wah, penyuluh agama Buddha. Iya. Kabeh nyawiji rukun latihan bareng. Nah, ana sing diarani memayu hayuning bawono. Iya Pak Ne. Iki awak dhewe nang kene iki nang sawah ngene iki. Rabis gemari patoto tentrem, ijo royo-royo parine ya kuning-kuning api. Pak Ne. Mbakone kopine ora ketinggalan. Pak Ne. Hooh. Ning ya eling Pak Ne. Apa? Saiki iki dina apa? Wayahe pengaosan selapanan. Lah kok bapake malah enak-enak. Minggu kliwon ya. Iya Pak Ne. Priye to Pak Ne iki kok malah enak-enak. Mengko. Kingko ra ana tulodo. Nek dhewe ana tulodo dhewe bali adus wiso mangkat. Ya selak telat. Ora, aku wis nggawa jam kok. Kingko ra aja lali nggih Pak Ne. Kudu guyub rukun. Wayahe pengaosan selapanan ya kudu mangkat. Ha wong sing agama Hindu Buddha ya padha. Padha mangkat nang. Iya, padha mangkat ning tempat ibadah dhewe-dhewe. Lah iya, ngono ki kan padha wae nggambarake nek bumi Temanggung kuwi bumi kang sejahtera aman tentrem Pak Ne. Katunggalika. Ya kuwi ning ngendi-ngendi Kementerian Agama kuwi dadi contoh, dadi tuladaning, dadi pemersatu kebinekaan. Membina semua agama yang ayo, ada di daerahnya. Saiki kowe ngerti. Iya, papan pariwisata ki saiki akeh. Wah, ana pasong, bener, pasar papringan, pasar tani. Pikatan Pak Ne nek arep ciblo ning kono, banyune bening kiplak-kiplak. Kowe wingi gek nglangi aku terus komburi. Oh, kowe ketok le. Kaya kadok. Apa? Baleni. Kaya, kaya kodok ngelangi. Kodok karo bojone menek. Kodok. Saiki Parmin. Iya, piye-piye Parmin kuwi? Parmin kira perjurite Pangeran Diponegoro ning sing disusupke nang desa Madesa. Iya. Mula rak nang gone iki omahe Kang Karyo. Iki mengko mrene Parmin. Mula ngati-ati iki kudu ya basa melipis. Senajan ketok ya perjurit biasane ning kuwi bagus den bagus. Wah, seneng tenan aku Pak Ne, arep ketemu karo Kang Parmin. Walah, Kang Parmin, gue tak ngono. Kok bapakne Men. Men. Aku lagi nyelok. Kang Parmin. Tenan iki. Wah. Kang Parmin. Iki wong e nang kene. Alah. Lek kanci lang, isih padha sehat. Ah, mangga. Monggo. Aki lebar ngilekke banyu apa? Ora. Ya perkara banyu wis kabeh kecukupan malah saiki pari-pari wis padha kuning mangsane panen. Iyalah matur nuwun. Karep saiki pamarentah kuwi ngatekake kok. Lah iya. Irigasi. Nggih, leres Pak Ne. Saiki dibangun terus
kuwe jalan usaha tani kok apa JUT dibangun. Nggih. Lah niku kan mergo Pak Bupatine, Pak Ne. Iya sapa rane. Saiki wis kabeh padha digatekake. Murih rajaning para kawula, para warga. Apa meneh sing padha mapan ning padusunan ta? Nggih leres Kang Parmen. Tempat ibadah ora ono sing ngono sih. Sakniki tempat ibadah niku resik, apik, gilar-gilar. Wis ora ono mambu pete, mambu pesing wis ora ono. Iki mikir tes ono kuwi bantuan rumah ibadah sehat. Nggih. 15 juta. Nggih. Leres. Mung gari gumantung karo awake dhewe. Solusi wis diparingi apa wae marang pemerintah, mesthine awake dhewe kudu ya nyengkuyung, nyengkuyung ngupakara sing apik. Dadi duwe agama ora metu agama KTP. Nggih, Pak Niyo tenan. Kudu ya di ditenani, diamalake. Kok pinter ya, Kak. Kuwi iki lek sida wiwit. Nah, ngene. Jane mono ya wis wingi-wingi aku bakal ketemu marang lek kancil apa dene mindil lek mindil nggih kejaba aku panjen ya wis kangen banget suwi ora ketemu to lek ayo kangen e biyong kanyen gaweane werna-werna lah iya apa meneh aku sak sawetara iki labuh marang negara nggih sing supayani negara iki bisa ayem tentrem. Londo iso lunga saka Londo bisa lunga saka kene ora gawe kisruh ana ing tlatah Temanggung kene kadhane. Nek arek wiwit kuwi nganggo dina ya, naluri. Mergo aku lirine iki arep takon ki mergo aku ora ngerti. Iya naluri dadi nek nyemplungke. Nek nyemplungke kae amri aman. Leres pane. Ora waton glundung wae. Nek nyemplung-nyemplungke iki dina Senin kliwon. Senin. Senin 4 kliwon 8. Oyot wit godhong woh, oyot wit dadi tibane tiba woh. Nyemplungke. Nek ngentas-entaske Senin Legi. Lah werdine. Sumo manisan. Sumo. Werdine kepiye? Senin kuwi 4, Legi kuwi 5. Dadi 9. 9 kuwi ratuning dina, dina sing paling gedhe. Sing paling gedhe paling. Ngentas-entaske. Mula nggone sing do duwe sandul, do sandulan. Sing duwe tledhek do nanggap tledhek. Kuwi sumo manisan Senin Legi. Apa isih ana liyane? Oh iya isih ana. Kue klebu gane sing daerah Wulang Sunu. Kue ana Senin Legi do Wulang Sununan. Wulang Sunu ki. Wulang Sunu kinaryo awes kang sinatur para kawula suwita mring wong tuwa. Aku ki gemun banget karo Kancil. Wah kabeh sarwa bisu. Oh nggih. Lah iki terus tanggung. Ah bojone sinten riyen? Ya ora maido. Kancane do S2 aku S1. Ya kancane S1 aku S2. S3. S3. Malah S3. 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 Ya. Terus nek kuwi wiwit. Iya. Nek wiwit kuwi ya Minggu Legi. Minggu Legi. Minggu Legi iki werdine piye? Minggu 5 Legi 5. Jadi piro? 10. 10. Apa hitungane? Pitungane 10 kuwi. Dadi 10. 10 pestine nyong wae rezeki. Rezeki sing semono kuwi. Pestine nyong wae rezeki. Rezeki sing semono kuwi. Oh. Mergo kadang-kadang rak parike ana pangan tikus, pangan uler, pangan wereng. Ha mula nek wong biyen rak lenjapani rak tikus-tikus, kowe kena mangano ning aku ngengehi ya. Ah, kulo kaya. Ayo. Iya, ngono kuwi, Kang. Mula ana ing wewengkon awake dhewe iki. Ana kedhu kene iki. Aja sok ninggalake marang naluri. Ora. Lah mulo aku takon karo Lik Kancil apa dene Lik Mindil iki kepengin bakal ngerti, aku bakal miwiti nggonku bakal maneni tetanduran utamane Boyong Parimboyong Mbok Dewi Sri. Oh, heeh. Mbok Dewi Sri. Ngantene Mbok Dewi Sri. Lah kuwi aku takon yo dinopo besok aku anggone bakal maneni. Ngantene Pak. Dicondro dinopo? Ngantene lagi. Ngantene. Oh, ben ora salah. Tak kira wong-wong ki ya wis padha
padha ngerti, padha nindakake nguri-uri adat budaya sing wis ana ana ing. Saiki kuwi nang kene aku tak golek piranti, gewiwit kira ya ana gedang jaran, ana kutes, ana kok nganggo gedang jaran bareng kandhani. Wis kowe kene ya. Oh iya iya. Gedang gajah ya ana ya Pak Ne. Ning aja suwe-suwe. Ya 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 ya. Tak rono. Lega banget rasane atiku. Sausya aku nampa pitutur lilik kancil, anggone aku bakal miwiti panen pari. Kasiling pakaryan, kasiling ulah tetanen. Kalebu budaya adat kang ana ing tlatah Temanggung iki. Iki pancen pantes kudu diuri-uri, dilestarekake. Kang supaya para warga kang ana ing tlatah Temanggung mligine para ulah tetanen ora padha ninggalake adat Jawa kang wis lumaku. Ya, matur nuwun marang Lik Kancil kang wis menehi pitutur marang aku. Lagi tuh kok kaya sumu banget. Nembe matur no. Oh, lah nembe wae mat. Wis rampung. Adereng tasih kata niku. Oh iya. Iya iya. Iya iya. Bojo niku kula suwen niku. Oh. Eh, lho kene Kang, kene. Kok lagi teko mongko kok tak sawang kringite kok rewe-rewe kok mlek lagi wae lereng anggone macul nek wis rampung kasih gek lekas oke lah ya sing sabar alon-alon suwe-suwe lah ya bisa klakon bisa rampung apa pegawean ya kudune ngono Kang. Iki Kang utut-utut dhisik Kang. Lah iya karo aso iki Mbako Temanggung iki enak. Mbako Temanggung tenan. Iya. Sik ono srintile ora? Ono. Ya wis tak jajal iki. Ya mesti gek sawangane wae yen Mbako Temanggung kuwi ora bakal nguci wani kok. Iya Kang. Enak. Gawe senenge para warga. Rasane wingi masa ketiga Kang. Lah iya. Mula diopeni sing tenanan. Iya. Ya. Dadi kabeh tetanduran apa wae sing ono ing wewengkone dhewe iki padha diupeni sing tenanan. Iya, Pak. Kanggo mengku kanggo raharjaning para warga, kalebu awake dhewe barang iki. Iki wingi adikku iki muni arep gawe slametan kanggo wiwitan iki. Oh, bakal wiwit ngono. Iya. Yeah. Oh, arep miwiti. Apa gose tak rembugang karo bojone barang menene. Lah ya yen ngono yo apik banget prayoga yen bojomu barang yo dicek rembugan ya. Kene. Wedange kene. Jan. Singapura ya rada tenan. Ayo ora apa-apa pancen kan pegawe yang akeh banget. Ajenenge wong wedoke ya. Kayane lah yo pirang-pirang to. Iya ya ora maido to di. Ora ket mau-mau. Nah ora dijeluk kan saus nanti ngelake pol-polan kok ora kabeh. Lah iki malah kok ya komplit banget. Nah nggih niku kan sakete game ngoten niku wong jenenge Nandesa. Ngapunten nggih Kang nggih. Ning ora maido. Yen kabeh kasiling pakaryan desa iki akeh wong kang padha seneng kok. Nggih panci leres Kang niku. Niki. Ya niki kula ki ambak lho. Niki kula ki ambak nggih. Iki asile. Wah, hasil bumi iki ambak menika. Oh, Kang. Kali dijaga. Iya, iya. Make met ben kali rembagan ajeng napa? Wiwit nggih. Selamat. Ya kene-kene. Aku kok le jagong iki jan ra kepenak ngono. Iki kan sing wingi bojoku ya wis ngomong. Jare arep wiwit ana sing njaluk
arep syukuran gede-gede nang. Aku tak cegah dhisik, Kang. Iya, iya. Lah iku jo sing karepe Kang Wito tak kon cilik-cilikan dhisik, slametang opo anane. Iya, iya. Sing mesti nyelametang sing gedhe kae kejarene arek nanggap kesenian sing nanggon desane dhewe njur tangga desa barang kake sida apa ora to, Kang? Kethoprak, kethoprak endi to? Mbok-mbok liyane. Sing kethoprak wingi ke lho, Di. Sing juara satu kae pok piro sih kae? Kudu sing heeh, sing sadonge juara siji ne mah dadi juara terus. Oh, alah dadi juara terus kae. Pas lomba PGRI. Oh, ya ora. Kae ya ora kudu sing juara siji wae ya kena wae. Sejuara telu ora. Juara telu. Ngene ngene Kang. Kan waktu iku waktu kuwi aku melu nonton. Dadi aku ngerti sejatine iki sing juara telu kuwi kudune nomor 1. Bapak tani asmane sinten? Kula Parmin. Kula Pangiro. Kula Stemo. Oh, ngoten. Kula minten, Den. Pun kula ginem. Pun kenal kali kula dereng. Kok dereng? Kok dereng? Dereng. Nyuwun pangapunten. Pun tepangaken kula Bupati Menureh Jaya Negara. Kanjeng Bupati Menureh. Nyuwun pangapunten, Kanjeng. Wis, ora apa-apa. Nyuwun pangapunten, Kanjeng. Ora kenal ora apa-apa. Ngene wae. Rehning iki awake dhewe ketemu ana ing pinggir sawah. Inggih. Seksenono yen tanah iki desa iki bakal tak jenengi Desa Kedusawahan. Wis. Ora apa-apa. Ngene wae. Aku mung ngeling. Nandura apa wae sing mikulei. Lan ojo nandur racun. Oh nggih nggih. Siji meneh. Manembao marang gustine miturut agama sing kok adepi. Sing Islam ya manembah salate sing tenanan. Sing Buddha Hindu padha nyembah sing tenanan karo gustine, sing Kristen uga ora lali marang gereja. Nggih. Wektune ora iso dawa, aku bakal nuske mlaku ngerteni sepiro jembari tlatah wewengkon kabupaten Menureh. Ngaten kersanipun. Wis, andum selamat Bapak Biung Tani. Mboten pinarak wonten dalem kula niki. Ya wis monggo Bapak Tani. Sing dewe iki pangkon iki amon tok kan ono Kang Tarmin ketiban dilalah ono Ndoro Bupati barang kae. Sapa ngira yen papan iki bakal kerawan Noro Projo pemenang Kedusawahan. Kanjeng Bupati menehi tenger karo papan iki wis kapikir wis kapenggalih. Muga-muga Kedusawahan iki nganti tekan besok dadi rejo-rejeh. Gawe subur makmur murakabi marang para warga ing Kedung Sawah. Kadese nika kok pun azan bedhog. Iki wis tekan titi mau. Nggih, niki pun ajeng pangsul iki. Ngono. Nggih. Ya wis. Monggo yo bareng-bareng wae. Ayo monggo. Yo Di, tata-tata yo Di wis arek. Sore iki. Iki digowo iki. Ya digowo, kapan? Monggo Kang. Monggo monggo bareng-bareng. Cuk. Godok Bali. Mama, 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 mama,
dulungi bojomu. Canda kowe saiki. Kok ngerti kecandae? Arep mlayu nang ndi kowe? Oh, nek mlayune aku no kok ora kena goleki. Gelem mlayu ning kowe tak jak ngono. Loji. Ayo bali ning loji. Karepe. Karepe supaya tak dadake serdadu ning loji. Apa untungnya aku kanggo kowe? Apa nih? Untungku apa? Oh, untungku oker gini. Golek pangan gampang, golek sandang pangan yuk gampang. Sing baku kowe nganut karo aku, tak jane loji. Tak geret iki. Yatmo kemen. Pih, kowe ora ngoyo-woro. Saiki wae kowe manuto. Tak rangket, tak suwanake Kanjeng Pangeran Diponegoro. Aku nek pekorone bojomu tetep tak digoleki. Aja mbak bacut-bacut nih, anggon kue arep seneng karo Sri Gati. Totohane pati rebutan putri, totohane pati nek rebutan negara, totohane nyawa. Tak lakoni nek pancen kue dadi ngono. Papan kene tentokake aku apa kue njengkelang pandangmu? Apa kue sing mati ning tanah kene? Apa yo tadi? Oh, iya. Aku wae sing ngadepi. Sing hati-hati, Di. Kowe ora perlu kupak getih wong lacut kaya ya temo kemen. Ayo, maju. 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 Maju, maju, maju. Wait, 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 bodoh kowe karo omonganmu. Ora sembut saiki kowe mati ya ning tanah kene. Ayo, para prajurit, iki diresiki Gawarana. Sampunake dikubur Karbin Sukertani. Ya. Sukertani kuban ing ngene. Kok, kok, kok. Ya. Bupati, poro paran poro, poro penewu, penatus, soho jineman. Atur pambagyo rahayu atas rawipun panjenengan sedoyo. Diajeng garwanipun kakang. Keparing dawuh kanjeng. Opo poro putri ingkang sami rawuh,
wis pikantuk enggon. Sampun Kanjeng. Kalau wau sampun sami pinarak wonten kaputen Kanjeng. Bupati, menapa sedaya sampun cemawis? Nyuwun inggih Kanjeng, sedaya Bapak Ander. Mekaten mugi kawuningan. Bilih wonten ila-ila ujaring para kinung. Kabupaten Menoreh kedah pindah wonten sanesipun. Kula kedah nglampahi. Pendapi sampun rampung. Bapakwati waget biwaraaken. Oh nggih Kanjeng. Sedaya sampun samangtaaken dumateng punggawa tinanggenah sumangga. Para kawula Menoreh. Mugi kawuningan. Bilih lumantar serat panyuwun. Katiti Suryo kaping 13 September warsa 1830. Lumantar Kanjeng Residen Kedu sampun katampi dening pamarintah Hindia Belanda. Dipun pangestoni, dipun tetepaken dinten Senin Wage Suryo kaping 9 Rejab warsa Jimakir 1720. Kabupaten Menoreh gantos asma Kabupaten Temanggung. Pramila sedaya kaboyong dateng Temanggung. Sinebat boyong Menoreh. Thank you.
Manggung TV semakin gandeng.